Bapaknya sing kok gendul kae. Kok niki senesan aku lho, Pak niki meng ngomong kok kula. Loro api-api aku ndek siji kok elek kok. Tak pikir-pikir maisin aku ngomong langgeran ana wong ngelok, Bagong ngetutke omah pitik ngono. Begitu suwi-wiya. Kowe sapa? Aku pengalasan, aku Ari Bowo. Kowe sapa? Sembodo. Ayo sing buri Bagong sampean kok ayu bagus napa ayu niku wong lanang kakung iya putrane sinten putrane Cibu syukur takoni wong tuwa apa putrane Siwa kowe iki nggawa apa aku nggawa jago atadu weh seneng adu jago ayo tidur jagone bapa Janaka. Jagone ngendi? Hae, totoan. Nek pancen kowe kalah tomo apa? Pertapane bapakku pek. Girisanya kurang-kurange aku wong loro paten ana tomo apa? Negara Madukara sak isine tak tohke. Jukono jago, Gong. Wis, wis iki jan pemboros bener-bener iki wis. Lho, jagone kena dajok ke kene satengke lama nih pokoknya kan gertak tari gelem kluruk mesti menangi le kluruk mah kaya pangan cekek jagur kowe wani porak arak ngono wah kaya jadi kluruk bangkok kan kowe tadi ditu ngempur ngejak melarat sampe wis ben nek pancen menang karo jagoku sing kari iki ngamarta pek yo dipati pitake Siwa pek nanging nek kowe kalah Madukara tak jaluk bali pertapan tak jaluk kowe tak pateni iya iku nggo dene meneh menang gedhe niki engko ae kalah kowe wani para jago Tito jaluk kabeh kowe tak pateni sing Petruk sing endi kale kula niku wani kluruk nek wani kowe kluruk nek ora wani aja kluruk wani kowe kluruk truk kon kluruk mangetis itu Thank you.
kudu pitik temenan. Aku ra trimo kabeh sing tak lagi kuwi tak jaluk. Kowe lah nek ngono kuwi arep ora tak jiotos. Sipating Gandarwo Raden Arimba den cokot marang Bambang Sembutu Sirno Margolayu eloke ilang dikedhepake mandalmu marang Raden Pengalasan dadya sasatuku marang Raden Pengalasan. Thank you.